bebarengan karo kancane lila lan legomo kanggo mulyane negara siji maju papan diulang-ulang mesti enggal rampunge olobis kuntul baris olobis kuntul baris olobis kuntul baris olobis kuntul baris kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan karo kancane lila lan legowo kanggo mulyaning negara siji maju papan diulang-ulang mesti enggal rampunge olobis kuntul baris olobis kuntul baris olobis kuntul baris olobis kuntul baris pak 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 sampun paripurna anggenipun risang bapa suguh asesaji lumampah kanthi roncate beno saking sedaya rubeda katalimah papitan risang bapa kadhidhit risang bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran agung mundi mustikaning pecut kang aran pecut Kiai Samangkiman. Parikanipun Jawata Agung minangka piadli sang bapa. Hamba minta marang kanugraning Gusti Kang Murba ing jagat amprih kalisa ing para putra. Wah, raga. Yo. Karyo. Mojo.
lorop lorop sirep sidem permanem datan ana sabawaning walang kang kalise rono rotan datan samirana datan lumampah risang bubeng adeg jegrek Cinandra kadya tugu Sinakarta sumbare jaja Nora tedas godaning jalma kang ora lumrah senadyan to jim setan pribendayangan medhi tetek gendruwo elo banaspati Nora bakal tedas godaning sang bapa kang jikruk jumeneng candraning cemlorot kadya daru wah raka yu karya muda Sumai ngulan hamadangi jagat tentrem ayem marganing rahayu sak beja-bejane wong kang lali tetep bejo wong kang sugih eling lan waspada sapa kang nandur besok bakal ngunduh wae pakarti ngunduh wae tumindak risang popo agedruk bumi kaping 3 pratandha minta marang anugrahaning Sang Ibu Pertiwi punika ugi minangka pameling marang tumraping sedaya para manungsa yen to manungsa asale saka lemah besok bakal dadi lemah wah raka yu karya muda Cemloro Cinandra kadya daru sumebyar kadya lintang Bima Sekti candraning risang bapa ingkang mundhi mustikaning pecut kang aran Pecut Kyai Samantima anggenipun risang bapa gamleger swarane kebobat kemepet Cinandra kadya buntuti Kyai Nagasasra kapujutake bumi segara merapat gunung jungkruk segara asat apa maneh yen to disabetake jalma manungsa bakal lebur tanpa dadi jamleger soreang gawe grising jalma jamleger suarane ambedah kawah condro dimuka wah raka